Kalajengaken niki prosesi jalannya pemberangkatan kirap Mbah Brajakusuma wonten menika posane saking Ki Subuh Pakula Ki Haratula. Saderipun kula matur, kula sejatine warga utawi warga sedaya kemantul wonten ing Dukuh Karangpakis sebab pangabekti wonten panjenengan kemudian juru kunci wonten makom Raden Brajakusuma ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Jepang Pakis Munjid Bapak Saknawi dalam panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Kastam yang dikalenggahan kula ing suwih saking sedaya warga Dukuh Karangpakis nyuwun idi pangestu palilah panjenengan dalem. Inggih dikalenggahan kula sakadhan kula warga kula wangsa dalah warga Dukuh Karangpakis ing tiyari badhe ngirapaken luhur Mbah Brajakusuma utawi Raden Brajakusuma ing dikalenggahan menika. Nyuwun pangestu palilah panjenengan dalem. Kula pundi damel jimat anggenipun kula bikak margi ing alam bahan ugi weni ing pikir sepados purwa madya wasana rahayu ner ing wikara. Ugi dikalenggahan margan menika kasuwun panjenengan dalem Bapak Muhammad Kastam minangka juru kunci wonten ing makam Mbah Raden Brajakusuma ugi panjenengan dalem kepunden utawi sesepuh penggawaning praja panjenenganipun Bapak Sarwani kepareng nderekaken lumapahipun adicara kirap kula tansah mawantu-wantu lir ing sambikala pahargyan Titi Purna Madya Wasana. Nuwun dalam pangestoni tindak sakonduripun mugi Allah ngijabahi dipun paring damel jimat paring. amin.